Hyang Suksmana mangadi luwih payungana marang Matswamati sumrambahe para warga Gung ing negara Wirata. Niken Salindri, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Matswapati. Mara coba pitakon kuwi iki wangsulana kanthi jujur, aja ndok tambahi, aja ndok kurangi. Aturna apa anane Salindri? Inggih, paduka badhe ndangu menapa sinuwun? Anggonmu Suwita ana negara Wirata kene wis pirang sasi, Salindri? Anggen kula Suwita dumateng jengandika sampun 1 taun kirang 3 dinten sinuwun. Setahun kurang 3 dina. Inggih, sajroning setahun kirang 3 dinten niki pakaryan kula leladi dhateng Gusti Putri Utari. Wiwit saking siram pepaes hangadi busana dahar ngunjuk ngantos mapan sare. Yo, ripalungguhan iki beda kang rinumpaka. Petang dina kepungkur wancine tengah wengi, kowe kok ngadeg ana ngisor pojok beteng negara Wirata. Nalika kuwi kowe lagi ngopo, Salindri? Duh sinuwun, ing sekawit kula tinimbalan Gusti Patih Kincaka kinen madhep wonten ngarsanipun Yayi Patih Kincaka nimbali kowe perlune apa? Kula badhe dipun palakrama. Dadi kowe arep dipek bojo karo Yayi Patih Kincaka ning kowe ora gelem, banjur Yayi Kincaka rupa-rupa kinca nduk pateni, ngono? Yen pancen ana wong liya sing bantu karo kowe, sing dadi sranapatine Yayi Kincaka lan rupa kinca, kowe gek kandha. Krana ora tinemu nalar ing atase kowe bocah wedok kok bisa mateni patih sakembaran ingkang duweni kadigdayan ingkang linuwih. Kowe kandha, Salindri, aja wedi pangancam lan pangincime sapa wae. Kowe bloko, kowe jujur. Sapa sing bantu marang kowe anggone mateni Yayi Kincaka lan rupa kinca? Nuwun pangapunten. Mboten wonten ingkang asung pambiyantu dumateng kula. Kula piyambak inggih kula piyambak ingkang Hamerjaya sinuwun Kincaka lan sinuwun rupa kinca. Menawi badhe paring pidana sumangga kanthi lila legawa, kula nampi pidana saking jengandika sinuwun Matswapati. Sedaya kula lampahi awit kula mbela dumateng kawanitan kula ingkang badhe dipun jarah rayah kaliyan kanistanipun Kincaka. Awit sedaya kala wonten paribasan cukup. Ora sah kakyan gunem kang tanpa guna. Janjane kowe bakal tak tibani hukum gantung mapan ana alun-alun negara Wirata. Nanging gandeng daramu Utari nyuwun supaya diparingi pangenteng-enteng. Mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Niken Salindri kudu ninggalake bumi Wirata. Kowe mung ngreget-ngregeti babut, kowe mung jejembri jrambah. Wong wedok sing dadi sumbring perkara, sing dadi sranapatine wong lanang kuwi ora pantes urip ana negara Wirata. Kowe kudu minggat. Kowe kudu minggat saka Wirata. Mripatku sepet nyawang raimu, Salindri. Ngaturaken agenging panuwun awit saking kawicaksanan jengandika sinuwun Prabu Matswapati.
Salindri mboten dipun tibani hukum pati, namung dipun tibani hukum tundung. Nanging sepisan malih kula nyuwun kawicaksanan paduka. Kowe bakal njaluk apa? Kula nyuwun wekdal sawetawis. Kula agem kinarya pamit-pamit kalian dulur-dulur kula ingkang mapan wonten Pasar Gedhe Wirata. Sisan damel kula badhe nglunasi utang-utang kula kalian bakul-bakul ingkang mapan wonten Wirata sinuwun. Pirang dina? Pirang dina kowe bakal pamit karo mitra karuhmu? Kula nyuwun wekdal. Kula nyuwun wekdal tigang dinten kemawon sinuwun. Ya, aku paring kelonggaran saksuwene 3 dina marang jeneng sira Salindri. Nanging janji kliwat tekan 3 dina kowe isih kledang-kledang ana ing sakiwa tangene negara Wirata. Aja takon dosa tak gantung dasmu ning alun-alun. Minggat kono. Kowe lunga sepet mripatku nyawang diapurmu Salindri. Oh. Nuwun sewu sinuwun. Menapa kepareng kula badhe sumela atur. Kangko arep matur apa Kangko? Nuwun pangapunten sinuwun. Sareng kula raos sayektosipun Salindri menika mboten lepat, Salindri menika mboten dosa. Ingkang lepat menika Patih Kincaka. Awit menapa? Awit Patih Kincaka badhe ngruda paripeksa kalian Salindri lan Salindri wantun mejahi karana sampun kepepet bingung badhe tumindak menapa. Mila kangge njagi kawanitanipun supados boten dipun gagahi kalian Patih Kincaka lan upami wonten pawongan ingkang bantu Salindri mejahi dhateng Patih Kincaka punika ugi mboten dosa, punika ugi mboten luput. Karana menapa dosinuwun? Karana tumindakipun Patih Kincaka sampun murang susila, ngremehaken dhateng derajatipun wanita. Malah kedahipun pamarentah negari Wirata paring nugraha dumateng Salindri lan kagem pawongan ingkang asung pambiyantu dumateng Salindri. Karana sampun kuwagang hamejahi dhateng Patih Kincaka lan Rupa Kinca ingkang cetha pratela sampun adamel onar wonten ing negari Wirata. Menawi paduka tumindak kados makaten pranyata tumindak menika leres-leres adil. Nyuwun pangapunten dosinuwun. Tangeh kelakone negara Wirata menika saged tentrem menawi hukum menika mboten jejeg, hukum menika mboten adil. Karana lampahing hukum namung kangge ngayomi keluarga sentana pejabating negara lan hukum menika kinarya ngayomi tiyang-tiyang ingkang sugih. Wasana hukum kangge nyiksa lan gawe rekasane wong cilik ingkang tanpa dosa sinuwun. Oh. Anggo pinter
pinter kowe Kangko. Tembungmu patut gunemu runtut ning emane kowe ora mawas diri. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan negara Wirata? Kowe ngerti apa tumrap hukum lawan adil? Kowe mung mantri pasar sudra sampali. Parandene juweh nreweteh sing dadi ucapmu. Mejang kaya dalang nuturi kaya kiai. Tembungmu yen tak rasa iki mau mung arep belani karo Salindri. Bebantu karo Salindri kareben Salindri ora ndak tundung lunga saka negara Wirata. Kowe kok lembelane nganti mati-matian. Kowe jujur. Kowe jujur Kangko. Kowe duwe hubungan apa karo Salindri? Mati ya. Kowe duwe hubungan apa? Rama, kula ingkang sowan Rama. Oh. Kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang iwa kulining arti ing seta kula wonten dawuh Rama Dewaji lonjo mimis sing dadi playu melar mingkus napas menapa aduh ngaturaken ketiwasan Rama Dewaji babar pisan boten duga mono yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah Wirata ketekan mungsuh lakar kados mekaten Rama Dewaji musuh saka ngendi seta saking negari Trigarta ingkang dipun pandhegani kalian Prabu Susarma duh Dewaji lho Susarma lakar kasinggihan weh ladalah sajake Susarma duwe rasa lara ati marang panjenengan ingsun amarga tak tampik panglamare marang anakku Utari. Wekasan wanuh wani ngebak peperangan mapan ana ing negara Wirata. Yo mara gage saiki kirapna. Kirapna wadya bala praja Wirata. Dudu sapa-sapa senopatine aku dhewe kang bakal nandingi kridane Susarma. Janji ora bisa nuga sirahe Susarma aja truk Prabu Mangsapati. Pridu mawur mangawur murahan tengaraning ngacurit kong maguru yongsa tata kaya putu para pangri ing turangga hesti
Segara bala kang tumingal perang campuh samya medhal ratatit wileting kudu ratatit wileting kudu Danyuwanggung manguncang nidi benjang sang adi micil Aladinya ngedali wuwus terus to swara wilaga kaya buta sing ngregil wit latalah durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina wis kepapak ana pawongan gagah sapa sing dadi kekasihmu warangka pepatih mapan ana ing negara Wirata jenengku Patih Nirbita pancen bener iki ana barisan segelar sepapan tundake nyerangap kowe jati angaran payunge megar kaya jamur barat sapa sing dadi cecundhuking laku kekesete ratu gustiku saka negara Trigarta kekesete ratu gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman temenggung pangkatku aranku temenggung Salukat Katut Barat temenggung Salukat Katut Barat pancen bener sumedya laku marep menyang ngendi nyimpang ngiwuh utawa nengen negara Wirata bakal tak bedah Ratu Wirata sing jenenge Prabu Mangsah Pati nyembah dlamar tugele gulune anggepe apa ngremehke kelawan ratu gustiku Prabu Susarma ketitik wanuh wani nampik utawa nolak sing dadi panglamare ratu gustiku marang sekaring kedaton negara Wirata Dewi Utari ora susah melu celeng boloten kebo latengen sumingkira yen isih kepingin dawa sing dadi umurmu janji ora keduga minggat tekan negara Wirata tak babati barisanmu wani karaku entek wedine kari wanine bagus lekan golek momongan buk bonok golek pacangan merangi tata graciamu leno kaprayet dan lahir kan batin tebiah datang sati kamu jotakon dosa Wirbito Nirbita kowe. Wayah. Masih.
bangsat opo kowe? Waya. Oh. As, hei, lo, Asya. Ah. Ah. Eta. ho, do, hei, Hey. Ah. hei, Tupak kowe. ya, Ha. Ha. Wecek ko. Lo. Aya. Wah. Hey. Ah. wes, Lo. Ah. hei, yo, hot, es, Ah. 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 hei, Ah. Ah. awas, ho, Ah. lo, hi, Oh. Hey. awas, hi, Hey. Lo. Aya. es, Ah. Hey. Ah. Aya. Ah. ah, ya, Sumekean kowe. Ayo, njajalo kasekben. Edan. Ho. Ah. Ah. wah, het, Ha. was, Awas. Aya. Hey. Oh. Aya. Oh. Oh.
ana sontan endok den palangi datan kikrek aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati baliwan aku awit son labuh bangsa hanjrah arom asma reki alam dadi saksi son prawira Sangka pancen bener. Lakon kumandhang garbo ora ana mungsuhmu kejaba Raden Ratsangka sumekean kuwi. Dasar apa lagi?
sukal wijiling aku wih atiara ora pangling anak Wirata Seta Buminjaya ya Prabu Susarma pancen bener Mara Gage adimu Utari tak rabine adimu Utari lilana dadi bojoku Anyakrawati ambal denda kecek Rajabrana adimu ora bakal tuwibane parancuri nanging bakal tuwibane kasur babot mulya wibawa dadi karwa prameswari mapan ning negara Tinggarta iki Prabu Susarma piye kawruhanana tinimbang Utari tak wenehke dadi bojomu ya lu ngadiku tak pakakne kirik cangkemmu aji kirik timbang aku ayo njogeta tak kendangi kowe ora bakal kowe bisa bedah negara Wirata lamun burung bisa mecah dadane ngilangi nyawari Seta Buminjaya deket siung apik piye-piye Seta Buminjaya. Waduh. Rama Dewaji mugi kawuningan. Kabaripun pabaratan pranyata Prabu Susarma anggadhuh kasekten ingkang linuwih ketitik. Ketitik sakmangke barisan negari Wirata sami mandelong barisanipun Seta Buminjaya ingkang putra Ambudidaya
nandingi kasektenipun nggih Prabu Susarmo nggih Prabu Susarmat. Nanging gagal wigar ambabar wirang kula mboten kuwagang anandingi kasektenipun Prabu Susarmo Rama Dewaji Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Ngaturi ketiwasan Dewaji. Ketiwasan apa meneh? Saklebetipun prajurit Wirata mapak barisan saking Trigarta mboten ngertos sangkan paraning bilai. Negari Wirata wonten ingkang dingkik saking wingkik. Inggih menika wadyabala saking negari Ngastina ingkang dipun pandegani dening Senopati Ngastina Karna Basusena. Yangsat iki kelakuane sapa? Iki mesti karti sampeka sing digawe dening Susarmo kelawan Duryudana. Kabeh do ngadepi prajurit Trigarta satemah nguri glotho didingkik lawan musuh saka negara Ngastina. Genah iki mengko Wirata bakale bedah. Iki mengko Wirata mesti bakale bedah. Seta lan Utara. Perkara bondo donya Wirata bakal tak lilake. Perkara bedahe Wirata uga tak lilake. Ning adimu Utari gawane lunga. Aja nganti Utari kejamah dening musuh. Nggih, ngestaken dawuh Rama Dewaji. Bojo uripmu mesti bakal kecek bondo donya Mas Picis Raja Brana. Ewadene panglamarku malah ndok tampik setan kowe Masopati. Susarmo ana tetembungan bedah praja Mboyong Putri. Dawane lunga anakku Utari yen wis kelakon pecah dadane, ilang nyawane Ratu Wirata. Senadyan to umurku wis tuwa bebasan kempong perot jambul wanem mlaku ra jejeg yen ora tinuwak nganggo teken. Nanging ku mlawene tanganku ora bisa ngopyorke polomu. Aja diceluk Matswapati. Ratu tuwek keplek meh matek dadak kakean cangkem. Atiku wis kadung lara. Atine Susarmo wis kadung catu. Krana panglamarku biyen wis ndok tampik. Larane atiku kudu ndok tebus. Larane atiku kudu ndok tebus sarana ndhiase Ratu Wirata tak nggih keset dina iki cangkeme elek. Yo ngantemo. Milio. Waya. Yes. Oh, ayah.
sinukarta mretartam tutamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Balawa kowe tak goleki ya Di. Kangko kakangku ana apa? Yayi, negara Wirata saiki kahanane kaya ancik-ancik pucuking ri. Sisip sembire luput katuranggane dina iki negara Wirata bakale bedah. Amarga sakmengko Prabu Matswapati wis diajar dipala gantang dening Susarma Ratu Negara Trigarta. Mula dina iki tulungana ya Di. Kowe sing sekti, kowe sing santosa. Luwarana panandange Prabu Matswapati ya Yayi. Janjane atiku isih lara karo Matswapati. Ratu sing ora ngerti lelabuhan. Genah-genah aku wis gelem dadi jagone wong Wirata nalika adon-adon menungso biyen. Tak rewangi kurban jiwa raga ning nyatane sapa aruh wae ora. Saya-saya matur nuwun. Kaya ngono kuwi ben ngunduh wong pakarti satemah negarane diku jak-jakan dening mungsuh. Yayi, ilang ana rasa serikmu ya Yayi. Wong kondang ki akeh-akehe yen ketemu wong sing dikenal adate lali. Mara diage tulungana negaramu iki ya Di. Nanging nyatane aku dadi jagone wong Wirata babar blas ora diajeni karo Ratu Wirata. Yayi eling. Aku lan Siadi kari ndungkap pirang dina meneh. Kari 3 dina iki umpetan ana negara Wirata. Yen to nganti negara Wirata bedah tegese awake dhewe bakale konangan dening para Kurawa. Satemah mbaleni dadi wong buangan 13 taun suwene maneh Yayi. Konangan yo ben. Baleni hukuman yo ben. Ya ampun. Kebangetan kowe Bilawa. Kowe mung mikir diri pribadimu ning ora mikir karo sedulur-sedulurmu. Salahmu biyen kowe gelem main dadu. Ya, yen pancen kowe ora gelem maju, lara atiku kowe ngundat-ngundat lelakon kepungkur. Tak maju dhewe mati-mati ya yen aku Balawa. Arep ning ndi kowe? Maju perang. Ora usah. Kowe cilik kowe ora tau perang, wong klemar-klemer ora tau gelut. Kowe ora tau melu bela diri. Mundur. Maju lan ngisini waris. Mundur. Wis anguk-anguk neraka jahanam Matswapati ganjinge 3 kowe. Ayo budya kowe, bangga kowe. Yen wis tak rangket kaya ngene iki arep apa? Sambato. Talon mantumu sing biyen kok tampik dina iki arep nyampurnake nyawa neraka jahanam.
sah ngadepi Prabu Matsopati saiki salin mungsuh. Musuhmu ora ana liya kejaba mung Jagal Bilawa. Jagal Bilawa mbel gedesmu piye? Jagal Bilawa badhake piye? Ayo, wong liya mbok apusi kena. Wong liya mbok apusi kena. Ning Ratu Trigarta Prabu Susarma ndak kena mbok apusi. Arep malih bulus poleng, arep malih bulus poleng kowe iki dudu Jagal Bilawa ning sejatine kowe iki wereku. Pramodar konangan wong pirang-pirang. Ayo muni yo. Muni werek ngono mong. Werek ngono. Dupak pilinganmu. Muni werek jreng. Ayo bola kowe. Ora mikir Mongso kasapa gunjang ganjing ing alam donya manungsa pucuk pramara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam asesak kita aja padha ngertula kabeh ngono kasane yang sukma mula aja padha sembrono supaya jalan aku ijo. Utari kuwi ana ngendi? Negara Wirata bedah Utari. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Sekali lagi Mas Arya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, pagi Dik Petruk. Selamat pagi Dik Bagong, Pagi juga, pagi kembali Mas Petruk. nggih. Alhamdulillah wa syukurillah sujud syukur ngarsaning Allah taala. Nyambut gawe wiwit jam 9:30 nganti jam 2 punjul awake dhewe pinaringan slamet wilujeng ora ana alangan sambi kala apa wae. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Senadyan
mau sore hawane rep-rep mendung ngarep udan terus mau yo malah wis udan heeh ning alhamdulillah wayang awit kanca-kanca pengrawit munggah wis pinaringan tingkas wis pinaringan terang alhamdulillah tegese warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun tinampuh binerkahan gitu udan aja dianggep musibah ning udan kuwi simboling penguripan banyu kuwi simbole penguripan ngono ya Dik Petruk nggih ketemu ning Pathet Sanga sisen gara-gara regah-regah rasa Mas Petruk ayo pancen kapara nyata Dik Bagong Mas Gareng dan Dik Bagong aku nate ngrungokke pitutur saka guruku sadurunge tetembangan heeh pitutur apa le pitutur menika nggih babakan 12 bab menika kenging dipun aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari amarga Petruk Mas Gareng dan Dik Bagong menika kudu ngrumangsani wong urip niku ana sing nguripi wong obah niku ana sing ngobahke wong ambekan niku enten sing maringi ambekan ngono ya Dik Petruk nggih kapara nyata Mas Gareng 12 bab mau apa bae Mas Petruk angka setunggal nuwun inggih menika yang singkat itu adalah waktu angka loro yang menipu itu dunia angka telu yang dekat itu kematian angka 4 yang besar itu hawa nafsu angka 5 yang sulit itu ikhlas angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala angka 9 yang tajam itu lidah angka 10 yang berharga itu iman angka 11 yang menenteramkan hati itu berzikir angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat niku pun sing penting Mas Gareng Dik Bagong ditekunke ngibadahi 5 waktu aja nganti lali heeh ya Le saya apik ning sepertiga malam tambah nindakke salat tahajud fa insyaallah tentrem sak keluarga brayat gedene amin ya rabbal alamin pancen sing disuwun ki ngono Le urip ki angka sepisan kudu sehat arep sugih mblegedhu kaya ngapa nek ora diparingi sehat wah muspra datanpa guna nggih ya menyelam sambil minum air ngaturne wigatine apa awake dhewe tinimbalan karo diselingi tetembangan ya ning tak garis bawahi Dik Bagong piye ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh keluarga besar pepunden-pepundhenku sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing dusun tinampuh ya lem nggih utamanipun nuwun inggih menika Bapak panitia Bapak Tarsana ingkang mandigani selaku dados ketua panitia lan sedaya kanca-kanca dulur-dulur ingkang jinejer dados panitia matur nuwun suguh gupuh lungguh aruhipun dumateng kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata Bapak kami tuane Bapak Suwarno Bapak Jokoboyo Bapak Suhardi ngaturke panuwun lan uga ora lali mengucapkan terima kasih untuk seluruh warga masyarakat tinampuh sing wis memberikan kepercayaan yang sangat besar ya sak bisa-bisa ya Mas Petruk klungsu-klungsu nderek udu awake dhewe dalang isih belajaran dalang isih junior isih akeh kekurangane tinimbang keluyane ewadene para warga masyarakat kene diparingi puas ya alhamdulillah yo saiki tetembangan ki ana WA nyuwun Melati Rinunce kalih tembang kangen yo saiki sing Melati Rinunce dhisik saking dulur-dulur FMA yo kanggo pambuka Mas Heru selamat pagi Mas Heru Selamat pagi wah luar biasa pada malam hari ini tetap sehat jaga kesehatan panjenengan sak kanca-kanca nggih mugi saged bakoh-kokoh selamat sedayanipun ngantos September jadwal kita masih banyak loh Mas iya mula vitamin aja nganti lali ya. Yes, saya vitaminnya full. Iya. Ya malah siladek. Napa? Sirup siladek. Niki enten nggih, sirup siladek. Apa ya? Siladek. Melati Rinunce mang bawani Mas Her.
Ya, maka